Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qabulu takirin wa ta'rifin lima ukbiro anhu hahuna qad kutima kadal gina anhu bi ajnabiyin au bi mutmarin sartun faro imaru au. Qabulu takirin utawi nrimo lapat kang diakhirake, wa ta'rifin lan nrimo lapat kang dimakrifatake, lima marang isim ukbiro kang digawe kobar opo anhu kelawan emah. Hahuna ing kene bab iku kot kutima temen-temen diwajibake opo kobul. Kada iku koyok mengkono-mengkono kobul. Algina utawi semugi utawi ngalap cukup. Anhu sangking ma ukbiro anhu bi ajnabiyin kelawan nutur lapat kang liya. Au bi mutmarin utawa isim domir iku sartun dadi syarat faroi mongko ngreksa sapa sira ma ing perkara rau kang ngreksa sapa ulama ahli nukat ing emah. Yustarotu diisyaratake fil ismi ing dalem isim al mukbari lapat kang digawe kobar apa anhu. Apa anhu kelawan isim biladi sangking muftada lapat alladhi. Apa surutun piro-piro syarat. Akadua utawi salah sijine surutun iku ayakuna yento ono apa isim iku kobilan kang nrimo litak kiri maring diakhirake. Fala yukbaru mongko ora digawe kobar apa biladi sangking muftada lapat aladi amma kelawan lapat lahu kang iku keduwene emah sodrul kalami utawi kawitane kalam ka asma isarti koyok piro-piro isim syarat wal istibhami lan isim istibham nakwu man wama sepadane lapat man wama lan lapat emah. Asani utawi kang kaping pindho iku ayakuna yento ono apa isim iku kobilan kang nrimo apa isim litakrifi maring lapat kang dimakrifatake fala yukbaru mongko ora digawe kobar apa anil kali kelawan kal wa tamsisi lan isim tamsis. Asalisu utawi kang kaping telu iku ayakuna yento ono apa isim iku solikan kang patut lil istiqnai maring dialap cukup anhu sangking isim bi ajnabiyin kelawan nutur lapat kang liya fala yukbaru mongko ora digawe kobar apa anid domiri kelawan isim domir arrobiti kang nyambungake lil jumlati maring jumlah alwaqiati kang tumiba apa jumlah kobaron kali dadi kobar kalhai koyok domir hak. Fi zaitun doroftu ing dalem lapat zaitun doroftuhu. Jadi ing dalem lapat zaitun doroftuhu. Zaitun utawi zait iku doroftu kang mukul sapa ingsun hu ing zait. Arabi utawi kang kaping papat iku ayakuna yento ono apa isim iku solikan kang patut lil istiqnai maring dialap cukup anhu sangking isim bimut marin kelawan isim domir fala yukbaru mongko ora digawe kobar apa anil mausufi kelawan mausub duna sifatihi tanpa sifate mausub. Wala anil mudhofi lan ora kelawan mudhof dunal mudhofi ilaih tanpa mudhof ilaih fala tukbaru an rajulin waqdahu min qaulika.
Falatuk baru gak penak ya. Falatuk biru ngono ae. Falatuk biru mongko orang gawe kobar sapa sira an rajulin kelawan lapat rajulin. Kelawan lapat rajulun waqdahu kali ijene lapat rajul mingkaulika saking pengucap sira ing lapat doroftu rajulan dorifan. Doroftu mukul sapa ingsun rajulan ing wong lanang dorifan kang bagus. Tapi falatakulu mongko orang ucap sapa sira ing lapat alladzi doroftuhu dorifan rajulun. Jadi tidak boleh diucapno ya. Alladzi utawi wong doroftu kang mukul sapa ingsun hu ing alladzi dorifan kang bagus iku rajulun wong lanang, itu tidak boleh diucapkan. Soale apa? Li anaka krana sak temene sira iku lau akbarta. Lamun gawe kobar sapa sira anhu kelawan rajul lawadzuta mongko yekti nyeleake sapa sira makanahu ing panggonane lapat rajul domiron ing isim domir. Wakina idin lan ing dalem nalikane iki lawadzuta makanahu domiron. Yalzamu kang wajib apa wasfud domiri nyipati isim domir. Wa domiru utawi isim domir iku la yusofu ora disifati apa isim domir wala yusofu lan ora disifati apa bihi apa domir. Walau akbarta falau akbarta sampai wow. Falau akbarta mongko lamun gawe kobar sapa sira anil mausufi saking lapat kang disifati ma'a sifatihi ing dalem sertane sifate mausuf jaza mongko wenang apa dalika mengkono falau akbarta. Liingtifai hadal makduri. Liingtifai hadal makduri. Krana sepine iki perkara kang deweni, kang diwedeni sampai deweni. Liingtifai hadal makduri. Krana sepine iki perkara kang dikuwatirake, tatawa kang diwedeni. Kakaulihi kaya pengucape wong ngono wae. Kakaulihi kaya pengucape wong. Alladzi dorof kakaulihi kaya pengucape ulama. Ulama tatawa wong ngono wae. Alladzi doroftuhu rajulun dorifun. Alladzi utawi wong. Doroftu kang mukul sapa ingsun hu ing alladzi. Iku rajulun wong lanang dorifun kang bagus. Soalnya kadang-kadang pengucape uang diperbolehkan lapat alladzi doroftuhu rajulun dorifun. Soalnya lapat rajulun itu diakhirkan ya. Sing arep ki mau diakhirkan lapat rajulun diakhirkan itu tidak diperbolehkan. Contohnya alladzi doroftuhu dorifan rajulun. Tapi iki rajulun dhisik lage dorifun kang bagus ya. Wakadalika lan koyok mengkono adamul kobar latuk biru ora gawe kobar sapa sira anil mudhofi kelawan mudhof waqdahu kali ijene mudhof. Falatuk biru lan ora gawe kobar sapa sira an gulamin kelawan lapat gulam tatawa saking lapat gulam kelawan lapat gulam waqdahu kali ijene lapat gulam min kaulika saking pengucap sira doroftu gulama zaidin. Doroftu mukul sapa ingsun gulama zaidin ing puna kawane Zaid li anaka krana sak temene sira iku tadou nyeleake sapa sira makanahu ing panggonane
makanahu ing panggonane mundhop ngono wae. Dadi nyeleno ing panggonane mundhop. Tatawa ing panggonane gulam ya kena mundhop. Domiron ing isim domir kama kaya perkara takororo. Kama kaya keterangan ngono ae kena. Takororo kang dadi tetep apa mah. Wa domiru utawi domir iku la yudofu. Ora dimudhofake apa domir falau akbarta mongko lamun gawe kobar sapa sira anhu saking mudhof. Tatawa saking gulam ya kena anhu saking mudhof. Ma'al mudhofi ilaih ing dalem sertane mudhof ilaih jaza mongko wenang apa dalika mengkono-mengkono falau akbarta li ingtifail mani krana sepine perkara kang nyegah fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat alladzi darabtuhu gulamu zaidin. Alladzi utawi wong daraftu kang mukul sapa ingsun hu ing alladzi iku gulamu zaidin punakawane Zaid. Wa akbaru huna bi'al ambadima yakunu fihil filu kota kodama ingso kasaugu silatin min huli al kasaugi wakin min wakawahul batol wa akbaru lan podong gawe kobar sapa ulama ali nakwu huna ing kene bab huna ing kene panggonan bial saking muftada lapat al muftadae lapat al anbadima saking setengahe susunan yakunu kang ono apa al fi'lu fi'il fihi ing dalem emah iku kota kodama temen-temen wis dingini apa fi'il insoka lamun sah apa saugu silatin nyitak sila tatawa dadusake sila minhu saking fi'il li al keduwene al mausul keduwene mausul al ngono kasaugi wakin kaya sepadane lapat saugi wakin saugi wakin kaya dadekake lapat wakin kasaugi wakin kaya dadekake lapat wakin min waqawahul batula saking lapat waqawahul batula wako mugi-mugi ngreksa sapa Allah al batula ing wong kang kendel ing wong kang wanian yuk baru digawe kobar biladi saking muftada lapat alladhi anil ismi yuk baru digawe kobar biladi faile tegek ning biladi taning anil ismi penake faile yuk baru digawe kobar biladi saking muftada lapat alladhi apa ngono wae kobarin apa yo faile ning kene wae naibul faile apa anil ismi kelawan isim artine ngene yo kena yuk baru digawe kobar apa biladi saking muftada lapat alladhi anil ismi kelawan isim ngono yo kena yo faile mau tegek ning biladi yo kena mau tegek ning anil ismi yo kena al waqi'i kang tumiba fi jumlatin ing dalem jumlah ismiyatin kang bangsa isim au fi'liyatin utawa jumlah fi'liyah fatakulu mongko ngucap sapa sira fil ikbari ing dalem gawe kobar an zaidin kelawan lapat zaidin min kaulika saking pengucap sira zaidun qaimun zaidun utawi zaid iku qaimun wong kang ngadeg sapa zaid alladzi huwa qaimun zaidun alladzi utawi wong
Huwa utawi alladzi iku qaimun wong kang ngadeg iku Zaidun Zaid. Dadi lapat alladzi huwa qaimun. Qaimun iku bare huwa, Zaidun iku bare lapat alladzi. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fil ikbari ing dalem gawe kobar an Zaidin kelawan lapat Zaidin min kaulika saking pengucap sira doroftu Zaidan. Doroftu mukul sapa ingsun Zaidan ing Zaid. Kalau dijadikan kobar bagaimana lapat Zaidan? Contohnya lapat doroftu Zaidan. Doroftu mukul sapa ingsun Zaidan ing Zaid. Kalau lapat Zaidan dijadikan kobar, itu bagaimana? Ya ngene takdirane. Alladzi doroftuhu Zaidun. Alladzi utawi wong. Doroftu kang mukul sapa ingsun hu ing alladzi. Iku lho Zaidun Zaid. Lapat doroftu Zaidan. Zaidan dibaca nasab menjadi maf'ul bih. Kalau ditakdirkan lapat doroftu Zaidan, berarti Zaidan itu dijadikan kobar harus dirofakan seperti lapat alladzi doroftuhu Zaidun. Mendatangkan isim domir barang hu. Doroftuhu lake Zaidun. Wala yukbaru lan ora digawe kobar bil alifi. Bil alifi sangking alif wala milan lam. Opo anil ismi kelawan isim. Illa idakana. Angin ing dalem nalikane ono opo isim. Iku wakian kang tumiba opo isim fi jumlatin ing dalem jumlah fi'liyatin kang bangsa fi'il. Wakana lan ono opo dalikal fi'lu. Mengkono fi'il iku mimma sangking lapat yasiku kang sah opo ayu doa. Yento digawe sigot atau yento dicidak minhu sangking emah opo silatul alifi. Silai alif wala milan lam. Berarti al ya. Silatu al. Silai alif lan lam. Ka ismil fa'ili kaya isim fa'il. Wasmil maf'uli lan isim maf'ul. Wala yukbaru lan ora digawe kobar bil alifi sangking muftada alif walami lan lam. Berarti al. Ora digawe kobar opo al ngono ae, opo kelawan al ngono ae. Wala yukbaru lan ora digawe kobar bil alifi sangking muftada alif walami lan lam. Opo anil ismi kelawan isim al-waqi kang tumiba opo isim fi jumlatin ing dalam jumlah ismiyatin kang bangsa isim. Wala anil ismi lan ora. Wala anil ismi lan ora kelawan isim al-waqi lapat kang tumiba fi jumlatin ing dalam jumlah fi'liyatin kang bangsa fi'il. Fi'luha ngono sampai fi'luhu. Fi'luha utawi fi'luha. Fi'luha utawi fi'ile jumlah fi'liyah. Iku ghairu mutasarrifin. Kang ora bisa ketasrif. Karo juli koyok lapat rojuli. Jadi lapat rojuli itu tidak bisa ditasrif ya. Ghairu mutasarrifin. Karo juli koyok lapat rojuli min qaulika saking pengucap sira. Lapat nikma ar-rajulu. Nikma iku sak bagus-baguse sapa ar-rajulu wong lanang. Itlayasiku krana ora sah apa ayustakmala yen to digunakake min nikma saking lapat nikma apa silatul alifi silai alif walami lan lam. Berarti alif lam iku berarti al. Watuk baru lan digawe kop watuk biru ngono wae. Watuk biru lan gawe kobar sapa sira anil ismi saking isim al karimi kang mulya. Watuk biru lan gawe kobar sapa sira anil ismi saking asma al karimi kang mulya tegese Allah. Min kaulika saking pengucap sira lapat waqawahul batula. Waqo muga-muga ngreksa sapa Allah al batula ing wong kang wani, ing wong kang kendel. Fatakulu mongko ngucap sapa sira alwaki utawi al ngono ya kenek ya. Alwaki utawi wong kang ngreksa.
Sopo al. Sopo al ngono yo kena yo. Alwaki utawi wong kang reksa. Sopo wong, sopo al. Albatola ing wong kang kendel iku Allah. Dadi lapat Allah iku menjadi kobar. Artine ngene yo kena. Al utawi al. Waki kang reksa sopo al. Sopo wong albatola ing wong kang kendel sopo ing wong kang kendel iku Allah. Tak baleni. Artine ngene yo kena. Alwaki utawi kang reksa sapa wong, sapa al ngene, sapa al. Albatula ing wong kang kendel iku Allah. Umpama te artine ngene. Al utawi al waki kang reksa sapa al. Albatula ing wong kang kendel iku Allah. Ngono ya kena te artine ngene wae penak. Alwaki utawi wong kang reksa apa al. Albatola ing wong kang wani ing wong kang kendel iku Allah. Watuk biru lan gawe kobar sapa sira aidon kelawan maneh anil batola saking anil batola kelawan lapat batola. Watuk biru lan gawe kobar sapa sira aidon kelawan maneh anil batola kelawan lapat batola fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat alwaqihi Allahul batolu. Dadi alwaqi utawi wong tatawa utawi al. Alwaqi utawi al tatawa wong. Hi ing alwaqi utawi al. Ngene yo kena yo. Al utawi al waki kang ngreksa hi ing al. Sapa Allah iku albatolu wong kang kendel. Ngono yo kena te artine ngene yo kena. Alwaki utawi kang reksa hi ing al. Hi ing wong ngono ayo. Ing al tatawa ing wong. Sapa Allah iku albatolu wong kang kendel. Wa in yakun marufaat silatu al dhamira ghairiha ubina wang fasol. Wa in yakun lan lamun ono apa ma isim rufaat kang rufaake ing emah apa silatu al silai al. Dhamira ghairiha iku dhamir kang rujuk sakliyane al. Dhamira ghairiha dadi kobare kana lho. Wa in yakun tabaleni. Wa in yakun lan lamun ana apa ma isim rufaat kang rufaake ing emah apa silatu al silai al iku dhamira ghairiha dhamir kang rujuk sakliyane al ubina mongko dipisah apa dhamir wang fasola lan dadi kepisah apa dhamir lan dadi mungfasil apa dhamir. Al-wasfu utawi sifat al-waqi'u kang tumiba apa sifat silatan kali dadi silah li al keduwene al iku in rofa'a lamun ngrofa'ake apa al-wasfu dhamiron ing isim dhamir fa imma ayakuna mongko ana kalane yen to ana apa dhamir aidan iku kang rujuk apa dhamir alal alifi ing atase alif walami lan lam. Au ala ghairiya utawa ing atase sakliyane al. Fa ing kana mongko lamun ana apa dhamir iku aidan kang bali apa dhamir alaiha ing atase al. Istataro mongko dadi kesimpen apa dhamir. Wa ing kana lan lamun ana apa dhamir iku aidan kang rujuk
apa domir ala goiriha ing atase saliyane al ing fasola mongko dadi kepisah apa domir. Fa ing kulta mongko lamun ngucap sapa sira ing lapat balagtu minas zaidaini ilal amrina risalatan. Balagtu nekaake sapa ingsun, balagtu nyampeake sapa ingsun, ngono ayo. Minas zaidaini saking zaid loro ilal amrina temeka marang pira-pira amr risalatan ing surat. Fa'in akbarta mongko lamun gawe kobar sapa sira anitai saking tak fi balaktu ing dalem lapat balaktu kulta mongko ngucap sapa sira ing lapat al muballighu minas zaidaini ilal amrina risalatan ana. Al muballighu utawi wong kang nyampiake utawi wong kang nekaake minas zaidaini saking zaid loro ilal amrina maring pira-pira amr risalatan ing surat iku anna iku ingsun. Wafil mubaligu mongko iku ing dalem lapat mubaligu domirun utawi isim domir aidun kang rujuk apa isim domir alal alifi ing atase alif walami lan lam. Fayajibu mongko wajib apa istataruhu dadi kesimpene domir. Fayajibu mongko wajib apa istataruhu kesimpene domir. Wa in akbarta lan lamun gawe kobar sapa sira anis zaidaini saking wa in akbarta lan lamun gawe kobar sapa sira anis zaidaini kelawan lapat az-zaidaini tatawa saking lapat az-zaidaini minal misali saking pira-pira contoh al-madkuri kang ditutur kulta mongko ngucap sapa sira ing lapat al-muballighu anna minhuma ilal amrina risalatan az-zaidani. Al-muballighu utawi wong kang nekaake, al-muballighu utawi wong kang nyampeake sapa ana ingsun minhuma saking az-zaidaini ilal amrina maring amr maring pira-pira amr risalatan ing surat iku az-zaidani iku zaid loro. Fa ana mongko utawi lapat ana iku marfuun kang dirufaake apa lapat ana dirufaake bil muballighu kelawan lapat al muballighu walaisalan ora ono apa lapat ana iku aidan kang rujuk apa lapat ana alal alifi ngatasi alif walami lan lam. Jadi lapat ana itu walaisa aidan tidak merujukkan. Jadi walaisa lan ora ono apa lapat ana iku aidan kang rujuk alal alifi ngatasi alif walami lan lam. Soale apa li anal muruda krana sak temene kang dikarepake bil alifi kelawan alif walami lan lam huna ing kene panggonan iku musanna iku isim tasniyah wa utawi musanna iku al mukbaru perkara kang digawe kobar apa anhu kelawan al fayajibu mongko wajib apa ibrozud domiri mertelakake domir. Wa in akbarta lan lamun gawe kobar sapa sira anil amrina kelawan lapat amrina minal misali saking pira-pira contoh al madkuri kang ditutur kulta mongko ngucap sapa sira ing lapat al muballighu ana minas zaidaini ilaihim risalatan al amruna. Al muballighu utawi wong kang nyampeake sapa ana ingsun minas zaidaini saking zaid loro ilaihim maring wong akeh maring al tato maring wong akeh risalatan ing surat iku al amruna pira-pira amr akeh. Fayajibu mongko wajib apa ibrozud domiri
mertilakake domir kama koyok keterangan takut dama kang wis dingini apa ma. Wakada lan koyok mengkono ibrozud domir tatawa fayajibu ibrozud domir. Yajibu wajib apa ibrozud domiri mertilakake domir ida akbarta ing dalem nalikane gawe kobar sapa sira an risalatan kelawan lapat risalatan minal misali saking pira-pira contoh almatkuri kang ditutur li anal muroda krana sak temene kang dikarepake bil alifi kelawan alif walamilan lam huna ing kene bab ing kene panggonan huna ing kene panggonan ida akbarta huna ing kene bab ida akbarta iku arisalatu lapat arisalatu wal muradu utawi kang dikarepake bidomiri kelawan domir alladzi rupane domir tarfa'u kang rufaake hu ing domir apa silatu al silae al iku al mutakallimu domir mutakalim fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat al muballighuha anami minas zaidaini ilal amrina risalatun al muballighuha al mubalighu utawi wong kang nyampeake artine ngene ya kene al utawi al mubalighu kang nyampeake ha ing risalah ha ing al iku isine risalah yo ngene yo kene al iku menjadi muftada'i lho semare digabungno karo isime al mubalighu utawi kang nyampeake ha ing al ha ing risalah al iku isine risalah yo ha ing risalah ana sapa ingsun minas zaidaini saking zaid loro ilal amrina maring pira-pira amr iku risalatun iku surat. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.